dan saudara-saudara RT 011. Mae yang gendut. Halo. Mae. Oh, Mae yang gendut. Yo. Apa joget ke artis sawer? Joget di sawer. Awam, awam, aku rado yang mana? Yang bengi ma, aku tanpa kelingan. Tempat gagas, rondo teles kulon dela. Dati manten, dino, mekahan kowe sepegatan. Putut manggung kau. Loro bronto disuntik ora tumono. Loro kangen dijamu nilak kok malah nemen. Loro rindu yo disuntik kok tambah ngelu. Iso mari yen aku nyanding seliramu. Loro cap itu rondo teles kulon dana dadi manten lagi setino bubaran kowe sepegatan utop manggung ngukir asmara dana atiku bingung sing tak pikir rumangsa udan deres ing mangsa ketiga. Manis ketok-ketokan memoto loro bronto disuntik ora tumono. Loro kangen dijamoni lah kok malah nemen. Loro rindu, loro rindu dek disuntik kok tambah ngelu. Iso mari dek yang aku nyanding seliramu. Aturu jam itu ketok-ketokan sayamu. Turu jam lalu ketok-ketokan kememu. Turu jam songo ketok-ketokan ayumu. Turu jam siji bantal kuning tak keloni. Ini lagu, tentunya lagu terakhir menjelang sholat maghrib. Bapak monggo pak. Monggo Sri Huning. Tresno
Suparmen, kembali yang tadi Pak Men. Tresnane iki nggih. Lagu terakhir iki jelas apa? Gunging panun Pak Min, mungkin dipun tenggo malih rombongan empang juga ditunggu nanti habis sisa.